seneng lamis yen mesem pakde manise ngungkuli madu piyo kaya bisa serotok netak tungku yo luar biasa niki mau sampun minangkani dawuh.
kata SMS ramasi yen tak telepon malah gua pateni alah mangkel aku mangkel ya do yen kepatok iroko mesti tak ciwel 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 jane-jane kowe neng ngendi alag-lagatmu sajak nyurigani atiku sujono kowe kencan karo wong lanang liya Revansa Semani audio media pro video setting ayo mas tarik yo ayo deh pateni mangkel aku mangkel yondo yen kepatok irungmu pasti tak ciwal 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 gentung marem tenan mas nek ora berpisan ngene tenan luar biasa pokok menduk iki ya semangatnya luar biasa Pak D iki marake ya semangat kok lah nggih to mas kula kan nggih semangat oh sayangnya wis tuwek lah umpama 6 pripun Pak D umpama tesih timur pripun ya banget juas terima peng siji ya, peng 5 lho iki. Peng 3 mas. Gede peng 3 kas kepoyoh. Ada apa-apa. Anjlok terus. Terima kasih Mas Kitip mengke sapa ta jenenge Del? Pundi? Lho sing ngetip mengke lho. Sing ketipong. Dek Kevin. Dek Kevin luar biasa nggih. Tapi anu ya Dek jangan terpengaruh oleh bapak-bapak ini ya Dek ya soalnya bapak-bapak ini agak nakal ya. Jadi ya dulunya pas mudanya agak nakal kalau sekarang sudah menep semuanya ya. Pokoknya yang baik-baik ditiru, yang enggak baik jangan ditiru ya. Ya. Jan-jane kowe ning
bukan, Nduk. Lah Nek niki Pak Jibor sing lenggah. Pak Jigor. Menika paring asma Pak sinten menika? Pak Muntir. Pak Muntir. Aduh. Wala iki. Pak Muntir. Mending ampun ngantos muntir-muntir nggih, Pak. Nggih. Mengke. Pak marahin ndredeg ya asmane ya. Kok Pak Muntir. Oh, muntire namung kala mangsa. Oh, alah. Biasane nek pas napa, Pak? Nggih, Biasane nggih, pas nggih. napa, Pak, meluntire? Oh, nggih. setiap saat. Tenang, Nggih. muntirnya pas lagi butuh, Nduk. Oh, lah niki oh Mas, ayo Mas, Ora rangkul. beda, ayo. Ayo, jukitne. Pak Muntir, angger gelem cedak penyanyi juga nek penyanyi dijamin mangke muntire ilang. Paling berbundet, Pak. Ya. Ayo. Ilang Mas prosa iki ana ning endi? Apa pamit iku nyelayani janji. Atene laras sambang asmara agarang katis tinggal tresno kan sejati. Yo, riwan Indonesia, ayo Mas, ayo Bu, joget Bu. Pak Muntir, Pak Jigor kok mboten beksan to Pak? Ayo Pak. Mas, arek sak crit ojo nuk sik. Wah, wah. Kak, lah nggih, kanton Kok sak kalah crit. kalau Pak Muntir? Lah. Pak Muntir mau Muntir lho lagu pertama lho, semangat lagu kok. ketiga lho. Nggih, Pak, pun muntir dereng, Pak. Mbak Nanul, Mbak coba mang tangleti kira-kira kok jamune ngantek kuat banget jamune napa Pak? Jamune Muntir? napa, Pak? Jamune. Oh. Ekstra jos. Aduh, Pak. Ekstra jos. Nek nggonku kono Mas Dedi. Apa? Jenenge sing anu kae lho, rupane abang. Pil. Prikita apa kae lho jenenge. Pil kita. Oh, wis ganti to saiki. Kita. Saiki wis ganti to jenenge. Pil kita. Pil kita. Napa, Pak? Engko jenenge kaya Jiasu. Jingasu. Niku rokok to, Pak? Jisansu. Oh, iki wis beda meneh. Jisansu. Jisansu kok jingasu. Aduh. Ora bener iki Lah muntir. kene ya marah-mari ra bener kok Nun. Aduh. Wong pil kita kok dadi pli kita iki ya enak. Lanjut nggih Pak niki, Pak. Ya. Lanjut nggih, Pak Muntir. Jangan lupa muntir. Hilang mas prosa iki ana ning ngendi. Acara apa pamit teko nylayani janji. Agarap ati mung tansah ngerteni. Kadang kates tinggal tresno kang sejati. Siap.
kasih. Boleh dong.
Rara